dan juga Tertata Robi dari New Adili Musik Iya. terspesial buat kedua mempelai. Gitu ya, Iya, Dek? judulnya Alhamdulillah. Pilihanku ya Mas Oh, ya. pilihanku. Iya Yeah, betul. semoga betul-betul menjadi pilihannya Mas Mas Aris. Mas Aris Karena ya. juga kita yakini bahwasanya tadi yang dibisikkan kepada saya bahwasanya Mas Aris ini sudah siap untuk menjadi seorang pemimpinnya non Siti Solika. Oh iya, Heeh. alhamdulillah. Iya. Ar-rijalu qawamun 'alan nisa. Niki ngendikane Pak Iya. Mbah Nawi kula kemutan kalih kalih Mbah Warlin. Estu dan juga mudah-mudahan atas doa restu panjenengan semuanya betul-betul menjadikan Non Siti Solihah ini betul-betul menjadi istri yang betul-betul solikah. Soleha Ad-dunya betul. mata wa khairu mata al mar'atus solihah. Iya. Perasaannya dunia cantik bagus maupun apapun yang ada di dunia ini, namun yang paling cantik dan juga paling indah adalah hiasan dunia, yaitu wanita yang Wanita. soleha. Iya. Langsung aja dikasih wanita yang soleha ya Dok, istri yang soleha buat dari all artis. Oh Nah, iya. ini permintaan dari Pak Rianto gen ngadeg kabeh artis e. Bar niku mangke dipun lajengaken acara salajengipun. Ngono Dok. Nggih. Nggih. Non Eva. J Ya, Mas Iwan. ini lagu tebang terspesial buat Non Siti Solikah. Oke. Karena Lagunya. sesuai namanya juga. Oh gitu. Iya, Amin. juga permintaan Semoga. dari Mas Rianto, Mbah Nawi dan juga Mbah Warlin. Tadi lagu ini sing nak dangdut iso adele ya Dok. Iso Apa para lagunya? dangdut Insya iso iki. Allah. Insya Allah Oh, ya. insya Allah sakit. Berarti niki sampun kondang sari Pak. Kosidah dangdut campur sari do sakit sedaya insya Allah. Oke samangke tinamtu angrantu laksitaning tata upacara salajengipun menika tasih wonten sedaya langen kagem panjenengan sedaya tinamtu panjenengan sedaya sinambi ngresepi anteping soto rokok jarum super LA Komodor punapa dene bentul mugi estu dipun rahapi sarengan sinambi midhangetaken kula sak prikanca lumantar New Adelia Musik karsasaran kalian New Jangkung Audiorital Production. Yeah. Siap Dok. Iya, iya ini lagunya tadi permintaan ya Mas ya? Atau bukan Iya. nih? Permintaan, ada istri yang solihah gitu. Iya betul. Nggih, bar niki mon. Setenggal bar niku Iya, spesial buat tamu dan semuanya. Sambil menunggu ini lagu-lagu Tembang Lawas tapi alhamdulillah masih selalu dinyanyikan ya. Iya, masih Iya. eksis ya Mbak ya. Iya. Monggo kalian disambi Ibu, seneke tasih. Tasih, kerduse tasih. Ah, tasih. Kerduse tasih. C. Satu tambahnya ada istri Salihah Barnyu Adelia.
Subhanun wonten ing dikalakan punika istu agenipun atur panglipur kasih satawis ugi dumateng kadang panitia enggal kewala wonten ing jejeban menika istu Mas Hari nggih Mas Hari menika kursinipun enggal kewala badhe pun tata rumiyin monggo. Nah, alhamdulillah. Sagung para lenggah kang dugi hormatan wonten ing ngrikal punika boten ateges ngerangi rasa takdim panjenengan sedaya wonten ing ngrikal punika awit acara tuwin acara wonten ing ngrikal punika enggal kewala kalajengaken pramila wonten ing ngrikal punika dene tumapak acara candhaipun anenggih kumandanging saperangan wawasan pustaka suci wahyun ilahi wonten ing ngrikalaken punika estu badhe kawasaken dening Bapak Ustadz Moh Fauzan. Pramila kunjuk katur dumateng Bapak Ustadz Moh Fauzan ingkang kewala jumeneng saking sasana palenggahan tumuju sasana ingkang sampun kacaosaken. Wonten ing ngrikala punika kanthi sedaya panghormatan dumateng Bapak Ustadz Moh Fauzan dene sasana win sasana katur sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allah bima faddala Allah ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim فالصالحات قانتات حافظات للغيب حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن
وعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا صدق الله العظيم wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shadaqallahul azim, shadaqallahul azim, wa shadaqa rasulun nabil karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Kanthi lamat-lamat swara diesel wonten ing wingking pari purna anggenipun kumandanging saperangan wawasan pustaka ing suci wahyu ning ilahi ingkang sampun kawosaken dening Bapak Ustadz Moh Fauzan estu swanten panjenengan kepara bedah-bedahaken dirgantara. Paramil kunjung atur dumateng Bapak Ustadz Moh Fauzan katuraken angkulu ilaihi syukron katsir. Sagung para ingkang dugi hormatan awit kala wau estu menika ingkang pun tenggo-tenggo panjenengan dalah kula kanthi kerawuhanipun Al Mukarram Bapak Kiai Haji Ahmad Sugahir Mustafa Sarjana Agama MM estu Bapak Al Mukarram Bapak Kiai Haji Ahmad Sugahir menika ingkang sampun kondang kalka wonten ing saindenging nuswantara pramila estu langkung prayoginipun dipun kepareng matur wonten ing inggil kewala. Pramila kunjuk katur kanthi sedaya pakurmatan ugi samanggih kalajengaken wawasan khas tunggara pandonganipun. Pramila kanthi sedaya pakurmatan dumateng Al Mukarram Bapak Kiai Haji Ahmad Sugahir Mustafa Sarjana Agama MM Sasono tuwin pamudhar sabda katuraken sumangga nun sumangga. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا من دعا إلى الهدى. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam 11:30 kok wis melempem. Mundangu lenggah nggih. Nggih dijawab sing radi tegas ngoten kersane wong bar dahar iki biasane ngantuk kok. Tak le wareg kok nggih. Sudah malih nggih. Di salam kula niku kula ndongaken jenengan jawab ndongake kula kan ngoten to nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam dicampur tepung kanji cakep. Diparingi jura. Ingkang jawab salam kula enggal tindak haji utawi tindak umroh. Amin Allahumma amin. Ucapan iku doa nggih. Mengke kula sisipke bab umroh kali haji sing terakhir. Pangestu jenengan kula nembe kaping 11 dateng tanah suci. Kok enjoh wirawiri mengke kula jelaske kersane kados kula jenengan wirawiri nggih to.
Mengke 31 Agustus kula mlampah meleh beto 75 jamaah. Amin Allahumma. Amin. Alhamdulillahil qail wa huwa asdaqul qailin. Asyhadu an la ilaha illallah al malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim bismillahirrahmanirrahim. Waskuru nikmatallahi in kuntum iyyahu ta'budun al-ayah. Wa qala aidan wa ashiruhuna bil ma'ruf al-ayah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulul karim. Al-mukarramun para kiai, para alim ingkang kula takzimi. Al-Khos, Ustadz Fauzan, niki Pak Fauzan niki kalih Ustadz Fauzi nggih, hampir sami. Bapak Lurah ingkang kula hormati, Sahibul Bait, Bapak Lugito sekalian Ibu, adalah Bapak Pisan saking Lembu Bamban, nggih ta nggih. Nek kula kan hafal Lembu Bamban asring sowan mriko riyin nggih. Temanten berdua Mas Aris Setiawan adalah Mbak Siti Solihah ingkang berbahagia. Mas Setiawan lenggahe rada mepet ngulon sithik, ngiri sithik. Nah, pepet tenanan. Nah, tangane sing kiwa nyekel tangane sing tengen garwane. Ayo Mas, ganjaran ra apa-apa. Pendo pengin nganten to. Alhamdulillah, puji syukur semonggo ingkang kaping sementen kita aturaken ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Niki dalu niki siang saged kembal manunggal wonten ing menika majelis dalam rangka tasyakuran walimatul urus semboyong manten. Mugi penggantian siang niki beto manfaat maslahah fitni wa dunya hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Rencang nada dan dakwah satu paket qasidah Adelia ingkang dipun suwi Mas Ikhwan Gondrong saking Semowo nggih, santen troko Semowo gendhan bawang. Nah, pun biasa mriku nggih. Ingkang kula banggaaken tak dongake laris. Iki jane mau seragam. Mbak Eva tak WA wis entek paketane ora jawab kok. Jane kencan nganggo pakaian apa? Kono nggo terakota, kok kudune nggo terakota. Asa eneh nggih. Wong kula niku mangapunten nembe gadah kaos tim ngeten iki 25 warna. Jadi nak kono nggo terakota aku ya terakota. Terakotane ngeten iki lho Pak, rupane ngeten iki. Mungkin nak pink ya pink, hijau-hijau ngoten. Dadi mengkondisikan wong lanang aja kalah karo wong wedok. Wong wedok enak lunga tase kuning, kerudunge kuning, gamese kuning, sepatune kuning, gelange kuning, untune ya aja. Ya Allah nggih. Monggo kita mau selawat sare-sare nggih. Pun niki pun jam 11:30 sak cekape. Kalau nek ngaji umum kali ngaji nganten enten bedane. Tapi nak renek setengah jam nada dakwah kan aku ya pekewo wis teko kene dihormati Pak Lurah, Mas Ustadz Fauzan, Ustadz Fauzi nggih to. Wedang ya Allah, wedang kok semene akeh lar ngombe terus piye ya Allah. Nggih to nggih. Iki nak diaji kerta duit wis pira iki 5.000, iki 3.000 apa 5.000, iki 5.000, iki 3.000 ya pira iki wedang gelas kotong ya 1.000 nggih to. Ya Allah, engko urung qasidahe pira, ngala barokah tok teratake pira, sotinge pira, padi-padine pira, kiyaine terus
Oh kiyaine siji kok ya pira. Niki ibu besar saking Baban nggih, saking Lembu nggih. Nggih nak mboten pangkeling kula to. Oh pangkeling apane anggere cilik ireng ya ngene iki nggih ta wis. Kita mau selawat nggih. Izin Pak Lurah kula tak ngadeg kesel nggih terus. Iya Mas yo. Selawatan ya. Pokoke engko siapkan ada pertemuan kalih sahdu dibuka catetane. Nah, sing penting selawatan sik. Mas manten camkan syair-syair saya nggih. Nah yo ngono kuwi linggih rada miring ngiwa. Sing apik paitane wong bebrayan, paitane wong bebrayan. Ora liya among ati loro dadi siji dimen subur diopeni salatullah salamullah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Pokoke mengke nek kula ngeten terus mak ngene mandeg. Nek agek temu pisan iki ya Mas ya. Mas iki pisanan kok apik men enjoh kompak iki terang-terangan iki dingeke kas pira ning kene iki. Sing rada kandel. Di wajib wong duwe bojo. Lho niki Mas Setiawan, Mbak Solihah. Apa-apa kudu wong loro. Wajib to nggih. Joko Perawan dahar dhewe, adus dhewe, turu dhewe, guyu. Ya aja nak guyu dhewe. Ndang wis kagungan garwa usahakan berdua. Nggih to nggih? Sare ya wong loro, turu ya wong loro padha karo sare to nggih. Adus ya wong loro, ora apa-apa, Pak. Nggih to, aku biasa wong loro kusuk-kusukan karo buke. Ora kena padha menga-mengo, insyaallah paringi jodoh. Sallallahu salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nyambut gawe serakat tandange kanggo putus saben dinane. Golek rezeki sing halal wae ora lali ibadahe. Salatullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Iki sing paling penak itu Kang Orjene ming nutal-nutul barang empuk ngene 250 tok niki ya. MC-ne we kalah ming 150 tok. Lanjut nggih, dimanten Mas Aris Setiawan. Niki pun 5 hari dadi manten nggih. 5 dina nggih. Lah wis 5 dina ki wis pinter karo dikandhani apane. Sing perlu dikandhani iki nganten tuwek-tuwek ngeten iki lho. Sing rada angel nganten tuwa aturane iki angel iki. Bu, nggih to nggih. Sok gampang nesu kalih bapak to? Bapak iso ngunek-ngunekke to? Nggih, niku nganten to biasa, nggih. Mila niki Mas Aris Setiawan, Mbak Siti Solehah. Wong golek jodoh niku manut itbae Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunkahul mar'atu li arbangin, wanita dinikah karena 4 macam utawa wong golek jodoh niku syarate 4 macem. Siji 5 liha. Didelok karena bondone, wajib kudu harus wong omah-omah kudu ndek bondo donya, ora ndek bondo donya kendile njom. Wis gampangane ngoten niku. Nomor kalih wali jamaliha karena ayu lan baguse. Mriki ya pocong kene iki ya akeh wong ayu ning jodhone Lembu ya akeh wong bagus ning jodhone pocong.
Jodoh ra kena dipaido, pati wis dadi pesti pangkat derajat bisa oncat kabeh tititan sangka Gusti Allah. Nomor 3 wali nasabiha. Karena nasabnya, karena keturunannya. Kelembu agamanya bagus napa melih mriki madrasah diniyah ingkang dipun suwi saking Ustadz Fauzi Jos madrasahe. Kota santri. Nggih ta nggih? Nomor 4 walidiniya fadfar bidatidin taribat yadak karana dasar agama. Imam Ghazali ulama terbesar, ulama ingkang kondang ngendikake sing jenenge bondo donya ayu bagus keturunan niku nak diumpamake angka 0. Angka 0 iku mboten saged diwaca ning tetep ada artinya. Agama diumpamake angka 1. Angka 1 diparingi 03 wis muni 1000 berarti Mas manten Mbak manten wong golek jodoh niku ya bondo donyane, ya ayu baguse, ya keturunane, tapi diutamakan agamanya. Insya Allah wargane sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Tapi wong Jawa niku tasih kental. Tradisi masyarakat wong golek jodoh niku diawiti saking 6 oh. Oh niku siji weruh, aruh, trenyuh, wanuh, lungguh, 6 suguh. Niki digoleki nggon kitab ya ora ana mung ngotak adike kula. Kan cocok, siji weruh dhisik. Nak ngenten saniki rata-rata weruh dhisik nggih. Nggih, jaman Mbah Kakung Mbah Putri ajeng ngerti calon garwane nalika ajeng diijabno. Sebab lenggo lekke jodoh wong tuwa saiki ora. Nggih to, gandeng kene karo Lembu Cedhak ngalor sithik. Ngaglik apa ngendi kuwi? Ngalor Kidul Banjarsari nggih sawah nika mengke kanan nyepeda rono nggih to apel nang gone Mbak Solihah niki Mas apa Mas Setiawan ngerti anek cewek ayu ginu-ginu bunder seser kaya film Starla. Ayune ranjama sing kakung ya ireng manis kaya Mas Al. Takon tinakon gitu. Akhirnya terus weruh takon tinakon aruh kenalan. Ndak wis kenalan sing nomor 3 tiba trenyuh. Trenyuh niku maksudnya ketaman tresno. Ya ngono kae lah apa edis tau ngalami nggih. Wong ketaman tresno ki ora pejabat, ora rakyat, ora petani, ora pedagang, ora lanang, ora wedok. Nak wis keneng tresno, biasane mangan ora enak, lungguh ora jenak, turu gak kepenak, nglembu kelingan kerajaan, kerajaan kelingan nglembu, siti pening moto terus. Lah nareng moto ning endi? Maksudnya saling kelingan lah. Lah biasane wong ketaman tresno ki apa aku kaget aku. Dadak kok bedil barang. Biasanya mau ketaman tresno niku armangan nyanyi, renggang-renggang ngoten nggih. Arturu nyanyi, Arpadus nyanyi. Mula nek cara Mas Ikhwan, duh wong ayu pepujaning ati. Pangapunten Bapak Ibu panci swanten kula nggih rada sae nggih. Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Ning iki suarane apik Mas Ikhwan akeh, apik sithik aku. Gitu. Angkono ahli dalang gitu nggih. Wis ngoten wae nggo ngaji. Ning nak nyanyine Mas Setiawan beda wong Joko. Banyak bunga di taman, hanya satu ku petik. Banyak anak perawan, hanya Dek Solihah yang cantik. Walah, sing dinyanyikke guya-guyu. Aduh, kuwi umpama Mas Setiawan esok nyanyi arep turu wong loro. Waktu ajeng turu Mbak Solihah diturokke ning bangkone karo dilus-lus bathuke dinyanyikke ora iso turu. Ya Mas ya. Ya Allah, wah niki weruh aruh ternyuh. Nomor 4 wanuh. Wanuh niku tegese kulino, ndang pun kulino. Terus niki
Mas Setiawan kalih Mbak Sorekah terus dinikahno nomor gangsal lungguh jejer bebarengan aduh senenge temanten anyar sandangane sarwa kembar lungguh jejer bebarengan sinawung kaya langite fajar nonane nano ya mugai minu ya salam salimna wal muslimin ya muhaiminu ya salam salimna wal muslimin min nabi khairil anam wa bil umil mu'minin min nabi khairil anam wa bil umil mu'minin aduh senenge waktu temanten kakung lan putri padha salaman nuli lenggah jejer bebarengan ing padi-padine sarwa kembar ya mugai minu ya salam salimna wal muslimin ya mugai minu ya salam min nabi khairil anam wa bil umil mu'minin nabi khairil anam wa bil umil mu'minin. Nggih, ngeten niki nggih nada dakwah nggih. Satu paket wis cocok Mas. Pokoke bojo ngrasa ngalih-alih Mas Ikhwan kuwi murah meriah. Wis sak kursi, wis sak komplit, wis sak penyanyi, wis sak panggung, wis sak kendang nggih to nggih. Ora nggih to nggih, komplit pokoke. Mus sip pokoke Mas Ikhwan nggih. Sok kapan aku ngejob kowe utawa kowe ngejob aku genti ora apa-apa nggih. Halo. Lanjut nggih. Nggih, ora krasa. Nggih penuh selawat, memang nuansa selawat nggih. Terus ingkang angka 6 ese suguh. Sing disuguhke napa? Niku urusane temanten berdua. Pendak bengi do suguhan, unjukan, maeman. Lha jenengan tok bukelingan sing sepuh-sepuh. Teko ngomah bapak-bapak bareng udanganten ras ronto tengah wengi dodok-dodok lawange. Mbok mulih ngakno lawange selak iki selak. Wis tak ngake, Pak. Lah lawang nomor loro ka urung dingake ngono. Omahe loro ngoten lho maksude kula gitu. Dumateng Mas Setiawan. Jenengan niku dijenengke suami. Di suami niku singkatan. S niku selalu, U ki usaha, A ki akan, M ki mimpin, I istri. Suami selalu usaha akan mimpin istri. Cocok tahu. Gitu nggih. Ya kudu cocok. Lah Mas Setiawan syaratnya dadi pimpinan keluarga niku paling ora duwe 5M. Nggih kok ya ngono kudune ya senden-sendenan. 5M nggih, mboten 5 miliar. Huruf M5.
momong, momor, momot, mituhu, mapan. Pun filosofine niku gampang ditampa ngajine. Kula artekke. M yang pertama napa? Momong garwa, ngemong putra, ngemong wong tuwa, ya ngemong mara tuwa. Saiki wong tuwa kalih mara tuwa kudu digawe padha, ora kena dibedakno. Nek munjung ya sing padha. Mung gara-gara wong tuane dipunjung 2 kilo, gulane teh sak pres ndelalah mara tuwa, gulane 1 kilo, teh mung 1 til. Ah niki dadi runtik napa mboten? Lho kula kerja kepala KUA niku 21 tahun, kerja enten KUA niki 32 tahun. Dadi wis apil bab wong kekeluargaan. Gitu nggih. Mila niki dumateng Mas Setiawan, pokoke esok ngemong garwa putra. Nomor 2 bahasane momor. Momor ki tegese serawung, Mas. Dadi wong urip ki nyontoh uripe tawon. Nggih Bu nggih. Tawon niku sing perlu dicontoh ana 4. 1 tawon niku mencok nggen kembang, nomor 2 ngincup sarining madu. Maksude kula napa? Tiang niku nek dahare halal, ngunjuke halal, insyaallah perilaku, ulate, ucapane, pengagemane manis kaya madu, mboten dadi racun. Nomor 3 Mas, tawon niku nek mencot nggen wit-witan tidak mematahkan daun dan ranting. Maksude kula napa? Urip karo wong tuwa ya iso, karo mara tuwa ya iso, karo piyai kerajaan ya iso, karo piyai lembu ya iso. Aja gampang gawe coklek ing atine suami istri, wong tuwa mara tuwa numung gawe ning kadang pamitran. Lah, nomor 4 tawon iku nek diganggu mesti kompak. Apa-apa kudu wong loro. Dibereskan masalah kudu wong loro. Umpama padudon esok padu, awan semringah, sore nyeluk, bengi kudu awar turu, aja padudon terus. Nah, ngoten nggih. Biasane nak wis rada nganten tuwa-tuwa niku bar padu terus meteng. Nah, gitu nggih. Nggih bar padu neng-nengan wah terus tresnane tambah kenceng. Ngoten lho maksud kula. Nggih napa nggih? Nggih. Mila niki dumateng Mas Setiawan, momong momor, nomor 3 momot. Momot ki tegese napa Mas? Pikirane wong lanang kudu jembar. Ora gampang muringan. Bab ya ana lho Bu. Nggih to nggih. Wong kekeluargaan padudon wong lanang niku anggere padu ngono iki bojone sak penake dhewe mengke dicawisi sego ora gelem mangan. Cawise wedang ora gelem ngombe nggih to. Nek cara kula dicawisi kopi ya diombe wong dicawisi kok. Ya kudu diombe dinikmati ning kok panas men ya. Sing ana mau dereng kula ombe. Ngoten lho Mas, nggih to. Nah, nate Mas tak critakake. Aku ngaji yang Pati jam 3 berangkat. Wis 5 tahun kepunggur tak kelingan. Niku pamit kanca SD tak pamit Ibu. Nggih Mas, aku pamit ngaji ya Bu. Nggih Mas ngati-ati. Assalamualaikum waalaikumsalam. Tak pamit apik, ndosot kula teka ngomah jam 2 bengi nusul buke ning kamar Mas. Delalah buke niku tak susul mengkurup le turu Pak. Pak ngati-ati nggih. Nek garwa jenengan wis dhisiki turu dasteran nggawa remason sisan lah rek kanan kiri ditempleki koyo sisan lah ya Allah nolak alus ngoten niku lah gitu nggih akhirnya bengi kuwi kula celuki arep bringkal buke kan aku ya ora wani mosok wong lanang kasar tak celuki Bu le jawab piye ora usah bubukan lho neng ngopo tak pamit ngaji apik mboso aku mapan nyusul turu kok nesu tibake gampang Pak wong wedok niku rata-rata nak nesu mengkurup ngekep guling akhirnya bengi kuwi ben gelem guyu karepku aku muni ngene lomba mengkurup dimulai aku ya ngono aku karo buke teko esuk kuwi mengkurup kabeh mboso teko pawon tak takoki Bu eneng apa ya Allah cek galake ranjama ora ngono tak pamit ngaji apik mboso aku nusul turu kowe nesu ya Mas iling-ilingen jenengan janji ambek aku apa kelingan ora oh iya Bu aku anu kono kerudung awakmu tak ngedhe 100 wah disawet mak piar pikiran wong wedok Mas ora teko semono terus takok gap ya Mas eneng apa unjukane kopi napa teh gara-gara di 100 niku lho mila bapak-bapak kelembu nak ibu gampang nesu mang cawis dhuwit sak akeh-akeh cocok. Ayo entek-entek ancarane kaya ngono. Ini Mas Setiawan nggih, ora gampang nesonan, itu. Terus sing nomor 4 mituhu. Nah, momong, momor, momot, mituhu.
Maksudnya napa? Manembah marang Allah Subhanahu wa taala. Pun repot kaya ngapa? Niku nak wong boten salat 5 wektu di hadapan Allah tidak ada apa-apanya. Yuk tembange Mbah Surip. Salat. Nah, langsung diiringi rada klaras tapi Mas. Salat iku kunci ning suwarga. Nah, program saya. Laras. Diselingi ya Pak nggih. Nggih, engko nak apik kan kelembu ngundang Mas Iwan kan sip. Langsung naboh nggih. Nggih. Salat iku kunci ning suwarga. Mula ayo enggal ditindakno. Ayo nututi. Sebab iku perintah sing kuwasa. Ayo tilakoni kanthi sempurna. Ngisak subuh luhur ngasar lan maghrib. Anjen iku diarani salat wajib. Ayo dilakoni kanthi sing tertib. Insyaallah urip enak ning alam ghaib. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Syukur bake yen gelem salat jamaah. Besok mesti iku ganjarane kathah. Dadi wong urip kok ya padha istiqomah. Insyaallah matine husnul khatimah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di nada dakwah niku pancen sketsa nggih, selawatan, inti, guyon ngoten nggih. Pokoke wong ngaji niku digawe seneng, aja nganti susah. Susah kadangkala mubaleke ngantemi jamaah sak penake dhewe niku nek kula ngarani napa nek kula ngarani kiai rada degleng. Wong mulih jamaah niku kudu nggo sangu ilmu kok nggih. Mila wangsul dumateng Mas Setiawan, renggang meneh lungguhe. Biasane nak wong akeh ya pekewo ngoten niku, nak wong loro ya ora pekewo. Halo. Ah gitu nggih. Oh, dumateng Mas Setiawan momot mituhu nomor sekawan nomor gangsal mapan. Lan iki alhamdulillah insyaallah mapan panggonane, jodone, agamane, rezekine. Amin Allahumma amin. Mas Aris Setiawan jenengan garwa Mbak Siti Solehah. Niku Mbak Siti Solehah ngorbanke ngiklaske 3. Dados ibu-ibu jenengan 3 bapake ngorbanke ngiklaske 3. 1 ngorbanke asma, 2 ngorbanke raga, 3 ngorbanke nyawa. 1 ngorbanke asma, nalika prawan timbalane Nona Siti Solehah. Jenenge Islam niki. Ndang pun dadi garwane Mas Aris, dadine Nyonya Aris Setiawan. Sing putri jenenge Islami, sing kakung jenenge Nasional. Bab kula nate ngundang manten wonten Dukuh Kedung Perawan Wali Kukun Ngawi Jawa Timur, Pondok Gontor maju sithik, Alas Mantingan Bangjo Nganan. Niku teng Dukuh Kedung Perawan. Sing putri ngantene jenenge Siti Uswatun Hasanah. Delalah sing kakung niku jenenge Paino. Ngorbanke asma to?
Ngorbanke asma lho niki. Lho. Loro ngorbanke raga wong wedok niku Mas Setiawan. Ora ngorbanke raga coba. Mbak Solikah nak dicondro, rambutnya katon ngandan-andan, alisen jeririt, nanggal pisan pripate belak-belak kaya damar kanan lambane mentul-mentul barak sembaral kau ditemokno bangkeane katon ceking nawon kemit ora ana cacate. Tapi Mbak Solehah nak wis dikumpuli Mas Setiawan, ya Allah sing maune rambut ngandan-andan dibonding saiki ndang wis dikumpuli bojone rambutnya diorak-arek. Lho. Mandah malih pun bersani mripate disawang cumlorong cumunar kaya damar kangenan katon bening tapi mengke Mbak Solikah nak wis dikumpuli Mas Setiawan mripate malah bagaikan bulan kesiangan redup-redup ngantuk terus sebab pendak bengi ngibadah suami istri kumpul pisan ki padha karo mateni wong kafir 70 mila ibu-ibu nglembu. Nak ajeng materi wong kafir mengke dalu kondur iki kondur teko omah kencan karo Pak Epa apa engko bengi mateni wong kafir ya Pak. Ngoten nggih Bu nggih. Nah, gampang lho Pak niku mateni wong kafir. Cocok pokoke. Bapake kalau mondak mantuk ae. Oh, nggih to. Nyuwun sewu. Mandamane pirsani nalika ditemokke lambene katon mentul-mentul dak sempal. Ning mangke nak wis dikumpuli Mas Setiawan Mbak Solikah lambehane mboten mentul barak sempal malah semplah tenanan. Kesuwel ngeten sebab pendak bengi mateni wong kafir. Mandam malih pirsani madarane katong ceking kemit ora ana cacate. Tapi mengke didongake bareng-bareng muga madarane ora nawon kemit malah nawon gung. Diparingi pertolongan dong alhamdulillah. Lho nyun sewu Pak Lugito ngeten iki ya Allah akrimu auladakum mulyakno marang anak-anakmu kewajibane wong tuwa wa yuzawijau idza aturka goleke jodoh rampung ngomahke rampung gaweane rampung ning nak putune lair wong tuwa leren apa mboten anak rampung ganti putu to nggih mila Mas Setiawan ngeten iki lho diriwangi ngeten iki nak diaji kerta dhuwit sepira. Lah nggih to nggih, akeh syutinge ya pira, sembarange pira. Nyun sewu niki sebab ngalap barokah ziyadatul khair. Niki. Terus mandha melih dumateng Mbak Mas Agus Setiawan, Mas Aris sing nomor 3 tan ora kena piyai putri niku ngorbanke nyawa. Napa nalika nglairake rekoso napa mboten? Rekoso mboten, Bu? Lah kok ngandung terus? Rekoso tae nyawa lho Mas gematenono. Di bojo ayu kaya ngoten niku. Wis pokoke digemateni aja nganti diunek-unekke, disayang. Ya nganti anyar biasane ngoten kok nggih. Mlaku sithik wong loro dicandel tangane tiba kepleset nganti ati ya diajeng. Oh sayangku, oh besteku. Nganti anyar. Ning tan kocapot ndang wis anak 1 2 3 blas mlaku ora gelem nyandrel tangane. Sing wedok kon dhisik, kono kowe dhisik, mbasa kepleset mripate ora ngati-ati. Niku wong lanang nggen kula mriko nak ngunekke ngoten niku, nak bapak-bapak nglembu karo kerajaan kene ngono ya. Oh ya padha wae. Iki wong ya jagong wonge. Ketoke linggen aja tengah kono kupluke ireng ketoke wonge. Ya Allah. Ampun ngantos ya Pak, khususnya Mas Setiawan. Ya tresno awal nganti temeka tuwa insyaallah ngoten nggih. Nah, mila niki khusus dumateng Mbak Siti Solehah. Pun niki mengke terakhir nggih. Niki wis ora krasa wis 35 menit to nggih. Mengke nek kurang ngundang piyambak. Nah, gampil to nggih. Salah satu rumah tangga bahagia dibangun karena 4 macam. Siji almar'atu solehah, loro wa auladuhu abrara, nomor 3 wa khulatau solehin, nomor 4 rizki fi baladihi. Nah, almar'atu solehah, Mbak Solehah, jenenge solehah tenan nggih. Khairun nisa iman tasurka idza absorta wa tutiuka idza amarta wa tahfudhu haibataka fi nafsi wa malika. Ngeten Mbak Solehah. Nggih, ibu-ibu barang nggih. Wong wedok sing solehah niku nak cicite pirsani kakunge nyenengke ati. Bu, nyenengke ati diwasi bapak nggih. Napa to ulate padang, prilakune apik, ucapane apik, pengagemane sopan. Wong wedok enek duit mesem, ora ana duit. Mergo napa mesem niki? Lah jujur merengko. Kowe nganten tuwa, nah Mbak Solehah ora ya Mbak ya.
Ora duit golek bareng-bareng. Nomor kalih napa watu tiuka ida amarta taat nak diperintah suami. Mila Mbak Solehah diperintah kali Mas Setiawan jimukke wedang ganjarane gedhe. Ngladeni ganjarane gedhe. Arep adus golek anduk ganjarane gedhe. Jenengan Mbak Solehah nyuci katoke Mas Setiawan siji ganjarane 100 kesaenan. Tenan Bu. Mila Bu mengki tekan dalem matur Pak Epa apa endi katokmu? Katokku tak enggo ya coploken. Dicuci gitu lho. Ya Allah, kaget nggih. Mila niki nyuwun sewu. Ning ana kalane mangertiya Mas Setiawan, wong lanang aja sok perintah terus sebab wong wedok gawehane iplek. Enten basa iplek mboten? Kaget nggih. Nak Salatiga ora nek basa iplek kutha kok. Itu iplek iki gawehane akeh. Coba akhirnya Mas Setiawan wong lanang diunekke bojone. Ling unekke mandhes salah Thomas, Mas. Kowe iki wong lanang kok senengamu perintah gedenggrang jagakno wedang ora gelem rewang-rewang. Ngertenono aku ku lho wong wedok ganes tomblok, wong lanang teko-teko kering ngemplok dadak bengak-bengok. Tangi risik ngurusi anakmu urung nang Tegal nang sawah, urusan gawean akeh, bengi awakku lungkrah keturun jam 2 bengi anakmu bengok-bengok ndaluk mimik tetek mbosok anakmu meneng kowe genti. Halo, jaluk napa? Ya Allah. 24 jam dia putri niku. Ning Mbak Solehah, ana kalane nak istri dipanggil suami. Nah, iki do rungokno ibu-ibu. Dipanggil suami dijak kumpul kok ora gelem. Istri sing ngeten iki mengke digebuk malaikat. Lah kapokmu kapan kowe? Lho kok saged? Lho, nak cara ngajine Ustaz Fauzi ngeten. Ida dangan nalikane ngundang sapa iku rajulun wong lanang imra'atahu marang wadone ila firaq simarem ing dalem kamare falam taktika mongko ora gelem nekani khotbana wong wedok diundang kok nesu. Lah langanat hayakti bakal dilaknati al malaikatu yoki malaikat hatta tusbika nganti temekaning subuh. Pokoke wong wedok diundang bojone ora gelem jak kumpul gebuk kalih malaikat ora iso turu. Lho niku Mbak Solehah. Ora sah dikongkon nak perlu malah tawa-tawa Mbak gitu. Wong wedok niku nak tawa-tawa ganjarane gedhe. Mbak Eva gene tawa-tawa ora iki. Pak jenengan nate ditawani ibu-ibu mboten? Mboten nate. Golek dhewe wis ngerti panggonane kok dadak ditawani. Lho malah nek sing ngomong prasmanan kok Pak jadi ya Allah. Ora sah ditawani Ibu nggih. Oh, bapak yang ngono kae kok nggih. Ya Allah, bila niki Mbak Solehah niki sing nomor 3 istri yang solehah niku napa? Saged njaga kehormatan dan rahasia rumah tangga. Lho niki saged anggun di tempat umum, seksi di tempat tidur. Nek ngagempaken manut syariating agami. Fastajaba lakum anni mumitukum bi alfin minal malaikati murtifin. Surat Al-Anfal. Niku nek piye putri ngagempaken manut syariating agami dijaga 1000 malaikat. Mila niki kalimate anggun di tempat umum, seksi di tempat tidur, hemat di dapur. Ning kula niku gagas Pak. Ibu-ibu niku nek ajeng jagong dandan, ning omah ora tahu dandan. Nggih to nggih, wedaan lipstikan mengke gamis apa niku wong wedok. Nggih to. Terus kerudunge apa? Nek perlu neng Lora Mayana sik ya Mbak, neng skincare. Skincare niku BDR niku lho ngelus-lus pipi regane 750 saiki. Mbiyen 500 Mbak Eva. Saiki 750. Pipine wong wedok dilus-lus Lora Mayana skincare niku 750. Mengke nek ngulon sithik neng LBC Blutongan nika. Nggih to, mengke ngidul sithik Jalan Kauman niku Ela. Lho, nek neng Solo mengke BHT niku jekat DKT. Aku ya apal bangsa ngoten niku kunik langsa penganten gitu, krim 7 malam, 7 siang. Aku ya apal wong gene ngeterke mbok wedok. Mila bapak-bapak nak bojone kepengin ayu ya ora gatono. Tukokke gelang, tukokke wedak, tukokke sepatu, tukokke gamis khususnya Mas Setiawan. Ora usah ditari, njaluk apa Dek tukokke. Nggih to nggih, njaluk wedak tukokke nek kepengin ayu. Lah wong ora tau didandani malah pengen bojone wong. Halo. Repot ngoten niku nggih to nggih. Nggih, terus sing lanang
Ya duit entek-entekan Pak jare bapak-bapak niku ya Allah. Maksudku napa? Piye putri nak ajeng temu di pawon dandan ning basa ajeng sare kalih garwane. Alah. Nggih ta nggih? Niki mila niki nyun saya dhumateng Mbak Saleka. Sing nomor sekapat papat finapsiha. Saged njaga diri pribadi selagi kakung ngerana dalem aja gampang kena godha. Wong omah-omah yen kepingin sakinah mawaddah warahmah kagunge kesah putrine ana ngomah. Gula wentah putra wayah disambi donga nyang Gusti Allah. Kakunge iso betah kondur nggawa rejeki kathah alhamdulillah. Ning ora sing kakung kerja malah sing wedok nyindir-nyindir nyanyi-nyanyi. Persope aja nengah-nengah. Mampir-mampir Mas, mumpung bojoku ora neng. Lah ngeten iki. Pringgading digawe cagak, sayang sethithik kurang ukuran. Lenjer kuning bambang awak maksud wong wadon ayu ning sayang sethithik nerak aturan. Ngono-ngono ya salahno dhewe. Kiyaine omahe pingkok gawehane ngaji ora nate